Alhamdulillah isih iso goro-goro kok. Jam piro iki? Tengah 11. Jam udar dinggo. Suwe ra metu lho iki. Iya. Alhamdulillah manut jam kula menika jam kalih langkung sedasa menit. Petruk sowan nggih amargi menyesuaikan kalian situasi dan kondisi ya menika kala mau. Nah. Mongko bintang tamune isih dalam perjalanan, kula kudu ngulur wektu, kudu ngelar wanci nganti tekan jam 1 luwih anggene dhewe limbukan. Nah iya. Saiki jaman saiki sing jenenge mayang angel ora mung perkara mikir lakon tok, Tru. Ning piye carane mensiasati iki engko wektu iki bisa lumadi kanthi sak becik-becike, kabeh ya kalegan penggalihe, saya-saya kaya sing kepareng nimbali karo awake dhewe Pak Sundaya, ku ya kelegan penggalihe, para penggemar-penggemar bintang tamu ya rena penggalihe. Awake dhewe ya lakoni iso kecekel ngono kuwi. Ya, ngono. Ngono kuwi. Pancen kudu bisa berpikir cepat, cerdas, ning uga tepat ngono kuwi. Tepate aja nganti kenthong subuh mong wis muni awake dhewe rung rampung aja nganti. Kuwi jenenge karahinan ngono. Dados kosek ta kosek. Yen ngono jenenge karahinan. Lek bare kepetengen ngene kuwi jenenge kebogelan. Kudune bar jam 4 utawa setengah 4, jam 3 lakone wis entek kuwi jenenge kebogelan ngono. Oh iya, Yen iki engko lek ora disiasati iso karahinan. Ya. Mula andum gawe, andum wektu kripik gedang kripik telo, sithike dang waton rata. Ya ngono. Pancen kudu kaya mangkono. Ya wis yen yahene kari mung seneng-seneng kari apa ki jenenge laras-larasan. Nah, yen sore mau pancen ya sing kepareng rawuh iki majemuk. Nah, beraneka ragam ning yen yahene iki pamane ana sing kepareng lenggah, ya iki para pengamat-pengamat wayang Magetan. Nadyan ta ora akeh aku ya noleh nengen sisih apa kuwi jenenge etan isih akeh sing kepareng pinarak ana kursi neng mburi kono isih akeh sing pinarak marang kursi. Yen penonton ngene kari semono aja nganti ade nyepelekke terus ade sak geleme dhewe aja nganti. Mergo penonton nadyan ta kari sithik iki sari-sarine penonton sing mudeng tenang nelakon ngerti tenan ning crita awake dhewe ora kena sembranan ngono. Oh ngono. Sok-soke pewe sesuk penonton entek ya ngawur, ora kena. Mesti ana piyai siji, loro sing ngematke, lan piyai sing ngematke mesti prisa karo sing jenenge wayang banget kuwi. Ya, Mula sok-sok yen nganti esuk upamane jam 3 penonton wis entekno, aja kesusu nyalahke penonton, aja kesusu. Kok iso penonton entek sebabe apa? Sok-sok kuwi dalang iki sok-sok ya kuwi anggere wis esuk cara batu iki saya ngedrop, akhire sing nonton ya wis ora gelem ngono. Oh ngono. Dadi dalange kudu berkreasi. Ya kudu berkreasi semampunya. Syukur lek mampu ya dene ora penting wis berusaha. Ya, Garenge wis mulih urung? Urung. Nekat iki pokoke nganti isuk dhek melu terus ki engko kok. Ya, Monggo sesuk bengi sih gabung karo awake dhewe, kolaborasi karo awake dhewe ana laladan Klangon Saradan. Iya. Sing jenenge seniman profesional ngono kuwi. Wis sore wis rawuh, jagongan karo dalange. Piye iki membahas situasi dan kondisi ngono kuwi. Ya, Terus munggah panggung ya ora gawe gendro, ora gawe kestro. Sok-sok enek to bintang tamu munggah panggung penonton guweger, mongko dalange sik bantah. Aku niteni bola-bali yen Mas Gareng Semarangi munggah panggung ora ngerti aku malah. Piye carane nyirep penonton aja nganti Mas Gareng munggah njur geger aja nganti ngene piyayine wis duwe strategi. Oh ngono. Tur gandeng panjenengan iki dandan Gareng ora mungkin mung limbukan tok, mesti nganti gara-gara. Mergo bakune metune Gareng nggon gara-gara. Ning lek kowe omong terus ngono kuwi Gareng ora metu-metu ngono lho. Lah ya bar iki ditokne lho. Wong panjenengane wis apal. Pahit, manis, getir, panas, adem, ngene panjenengane wis kulino. Nggih, Mas. Nggih baleni melih yen mung didelok wong sithik, disawang wong sithik ini pun kulino. Nggih. Justru yang sedikit itu yang wajib kita hargai. Karena beliau-beliau bukan saja penonton tapi pengamat dan penikmat. Dan calon penanggap. Amin. Amin. Sapa ngerti di antara sekian ini ada yang besok punya hajat nimbali awake dhewe. Amin. Nggih, nggih. Sing baku ki tetep
ya konsisten profesional kita menindakake pegawean. Nah, ingat pekerjaan kalau ditekuni bakal nguripi. Betul. Apapun itu. Mungkin niki wong wancine wong alam-alaman, wancine wong napa ni tirakatan. Nggih. Mila menawi nggih limbukan niku sosok banyol paket, piye carane semak. Piye carane mager. Nek ngeten iki kan sok-sok niku sak temune. Ha. Nggih sak temune nggih ngudal kawruh adu pengalaman. Nggih. Sing baku sing penting mboten ngrasani tanggane. Nggih. Sik jenengan niku lak piyai lawas to, nuwun sewu. Yen era sakmenika lare supit utawi sunat ngoten niku serba modern. Leres. Ana sing nganggo laser, gitu. Nggih. Wonten ugi sing anak kula niku disambi dolanan PlayStation niku malan. Betul. Malah mung dilempit ngoten ngerti-ngerti wis waras, bocah wis Mergo supit. mboten krasa. Yen jaman jenengan biyen pripun? Oh, yen kula pun modern, Mas. Nggih. Kula pun modern, kula nggih pun ngangge injeksi tuwa disuntik mergo kula riyen melu niki mboten lah niki lelakon terus kula nggih bahan kula riyen pancen sunatan massal. Oh. Saestu Nggih. kula sunatane teng Masjid Baitur Rahman. Masjid Baitur Rahman teng Simpang 5 Semarang mriku. Nggih. Dadi kula dinunutke ngethok nggen kula niku. Dadi golek gratisan jenengan nalika semono. Mboten mung trima golek gratisan, nggih golek hadiah barang. Masalah. Lho entuk klambi, entuk sarung, entuk peci. Nggih wong nggih bobote ning kene niku bola-bali bola. Seniman niku sak kadang kala sok luput saka penjangkah, luput saka rancangan. Sunate niku dinunutke sunatan massal ning rame-ramene ngungkuli ragat sunatan. Kok iso? Gelar gamelan yoga komplit wong sak monobane teko kabeh. Pun pripun? Sunatane trima gratisan. Nah, Niki alhamdulillah kanthi kula sunat teng masjid sunatan massal dadi entuk jodoh nggih jodoh sing luar biasa. luar biasa ya garwamu. Wah nika jan jodoh tenan Kang. Sri Rahayu SE kae ya. Nggih. Hafal karo bojone dhewe ra hafal karo bojoku hafal. Apal wong kulinan transferi kok ya. Aku seniman tertib kok. Nah iya, ngono kuwi sing apik. Ning ngeten lho Mas Gareng nuwun sewu. Pripun? Sing jenenge khitan utawi supit niku lak ibadah sunah. Mula diarani sunatan. Mergo Ning nggih ta mula diarani sunatan mergo lek janjane niku ibadah sunah. Kaya ta nuwun sewu ngetoki kuku, gitu. Terus memotong kumis. Niku lak klebu. Jane ditindakke mboten masalah. Entuk ganjaran lek ditindake. Yen ora ya ora apa-apa. Ora apa-apa niku dipandang sudut dari sudut hukum agama. Sunah. Ning kesehatan sakniki pancen kudu, Mas. Leres. Yo aja tok kok sing awake dhewe sing Islam nuwun sewu niku. Sing non Islam pun sekarang juga melakukan sunat. Mergo sudut kesehatan itu penting. Nah, menawi dari sudut pandang agama nggih tetep dadine wajib. Mergo menawi mboten dipun khitan, tasih wonten reget ingkang mapan wonten pepucuking alat vital ingkang naminipun kulup. Wah, kuwi ganggu aktivitas. Lah iya. Kuwi mangka wong Islam lan nindakake ibadah salat. 5 wektu hukume wajib. Yen nganti isih ana najis reget ingkang mapan ana ing kulup kuwi, tegese le salat ora bisa sah. Tur yen wis disunat lak dadi demes, Mas. Oh iya. Mone lak mecucu. Mecucu ya. Merengut wae bareng wis disunat terus demes. Heeh, cara gedang kae lek dipangan nang sak kulite lek ra enak. Ning lek dionceki lak enak ngono. Kok dipadake gedang to? Paribasane lak yo ngono to. Enak meneh yen diglepungi gedang goreng. Nah iya. Ning tenan wong nggih pokoke sing baku ki tirakatan nderek dedonga kagem ingkang pun supitaken. Nggih. Enggal saras Mas Amin. Bagas. Mas Bagas nggih. Sekolah maning. Nggih. Pun dadi tiyang pinter ning ora minteri. Nggih, leres. Sing baku niku wong jenenge wong jenenge bola-bali aku ngotak-atik gathuk sunat. Suki sudah selayaknya seorang muslim melakukan nantinya biar menjadi anak yang soleh. Amin. Ya Supit. Supit napa? Sudah selayaknya seorang lelaki melakukan. Pit itu pita kehidupannya telah dibuka. Ngati-hati bar supit ki mandi-mandini. Wah iya.
Kita semua harus melakukan. Tanpa melakukan itu akan terasa ada kotoran di badan kita. Beda meneh tetak. Tetak napa? Teki telah diputus pucukannya. Waduh, kulupnya. Ya apa yang gepok. Iya. Mesti ya pucuke tok no, mosok pok. Pok engko paling ya dikocori tukul neh. Ya yang cukule siji nyabang. Tak kita akan rugi walaupun kehilangan kulit. Bahkan itu menuju ke sehat. Betul. Jadi kabeh ki ana karepe. Nggih, leres. Kula golekne kanca. Niki wau kathah sing dereng tampil sinden-sinden kula. Nggih, kula digoleki sing jembagar mah goleki niken wis SMP. Kula. Hah? Arep tak tenani sik SMP ora tak tenani godho. Ya karimane sampean piye ngono lho ya ora. Iki genduk Umi Hafifah iki. Nah, iki. Oke. Oh, kira nembang iki penggemar ya akeh mau ya ana sing kepareng mundhut ngersake podang kuning. Lho, Om, kaya jenenge penggemar iki piye lho. Jangan khawatir, di sini penggemar wayang kulit lagu klasik pun diterima. Wah, nggih, leres, nggih. Lah menika lho. Mas Petruk nyuwun tembang podang kuning saking Damar Sasongko Karanggedhe Boyolali matur nuwun. Nggih. Saking Pak Dwijo ngersakake sakit nyatu di sini. Mumpung lampanipun terkait kalian tembang sakit nyatu di sini. Siap. Nggih. Nah, sik. Waton saged dipunaturi. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Wilujeng injing Mas Yoyo nderek wungon monitor mirsani streaming Kunadi Channel. Saking Pak Marsono Pilang Kenceng Medion salam kagem Pak Gareng. Nggih, Pak Marsono. Waduh. Kuwi Pak Edian sinden ya lho. Nggih. Suwe ora ketemu aku. Nggih. Assalamualaikum Ki Cahya Kuntadi. Waalaikumsalam. Nderek wungon kula Pak Giono Wingking saking Kabupaten Sukoharjo badhe nyuwun lagu Podang Kuning Gubuk Asmara kagem sederek-sederek ingkang wonten ing Laladan Purwosari. Nggih. Mugi-mugi dipun paringi kesehatan, rezekinipun lancar. Amin. Salam mugi kagem D Gareng. Lho, iki lho kancamu pirang-pirang lho. Oh, yen piyalah Magetan Ngawi Madiun sekitarnya atau Karisdenan Madiun kathah kanca jare banyak teman banyak rezeki. Penggemar ya akeh buktine akeh sing ngagem kaos Gareng ke mau ya to. Nggih ning mboten kula lho sing dodol. Lah sapa? Angger wong angger do tuku ning aku darek aku penjual kaos e. Ya ora apa-apa kok ya. Aku arep dodol kaos kok bareng. Mboten napa-napa kaos e niku gambar kula. Lah terus aku dhewe ya tuku. Ya karo ngisi kas ngono. Lho ning tak bebaske selama itu menghasilkan hasil yang positif monggo. Nggih. Sugeng dalu Pak D Cahya Kuntadi. Request lagu Ninggal Katresnan. Garwane wong liya ingkang nyanyi Dik Niken Salindri. Nggih. Saking Pak Misdianto Gorang Gareng. Nggih, Magetan. Nggih, ngatur nuwun. Aku kirim-kirim kanggo kanca-kanca sing ning kampung iki nglembur. Boleh. Nglembur pavingisasi lapangan. Persiapan nggih Agustusan ya. Go Agustusan lapangan dipaving terus digawe panggungan permanen. Wah, bantuane. Piye? Akeh. Blas ora ono. Iku swadaya murni wis ora ono mbok sak rupiah lho ora dibantu. Apa-apa malah perwira ngono kuwi. Perwira apa ya bosok. Saking Pak Suwono Hadi Pranoto, Kota Baru, Kalimantan Selatan, derek monitor sugeng injing. Nggih, sugeng injing. Nggih. Ugi ingkang kala wingi kepareng nimbali. Assalamualaikum, telat Pak Cahya. Nembe nyetel sugeng makarya. Saking Pak Haji Daryono, saking Klicorjo, Mejayan Madiun. Saking Bapak Lurah Pupus Ngebel Ponorogo. Assalamualaikum. Sugeng dalu Mas Cahya, salam budaya. Nderek wungon saking griya. Mbak Umi wancinipun nyekar sesideman kalian Podang Kuning. Anu iki tak aturke sedulur lanang iki. Sinten? Abah Kirun iki monitoring iki. Iya ta? Loh, ora tanggapan dhewe. Ora tanggapan dhewe. Iki kena saksi mantenan ngono kok. Oh iya. Deni Caknan. Oh iya, siap. Dadi dadi saksi iki. Ayo. Jane ya tak jak terus ora gelem wong dadi saksi kok.
Terus anggarane sapa sing nanggung kok jake. Lho lah ya makane tak jake mergo dheweke duwe gawean kuwi. Ya Om ngancan ana Pak Dekareng. Om ayo Om. Kowe ketemu urung ngadeg dhewe. Iki ora tau leren bocah ikian. Heeh, wawan bengi rumangsaku. Kowe iki jane iki sinden apa satpam mok pikate awan bengi. Wong satpame biasane bengi tok utawa awan tok. Nah, iki wawan bengi kok mlaku iki jan kaya bis wae. Lah pripun? Nek ora apa-apa, mumpung diparingi rezeki. Nggih. Aja sambat. Kowe Nggih. sambat dindek rezekimu. Nggih. Wis ya, sing tuwek wis laku. Ya wis. Wis Nggih, di pacar rung kowe saiki. Dereng. Ora kreatif. Lah kenapa? Lho ya yang wong kowe iki umurmu pira kok urung pacaran ki? Lah kula kan fokus kuliah. Fokus. Nggih. Fokus kuliah apa iya? Nembe nyeleksi niki. Akhirnya kowe ngomong apa? Nyeleksi apa? Nyeleksi. Nggih. Berarti lanangan-lanangan iki mbok seleksi. Nggih. Nggih to, kedah diseleksi, Pak Dik. Lho kowe iki golek pacar apa golek atlet kok mbok seleksi? Ya ta sing meh mlebu dalam seleksi iki Dimas Larso. Oh ya wis ora apa-apa, engko anggere wis wajine lak ketemu ya, Nduk. Nggih, pun to. Sabar wis sabar. Nggih. Sing baku dipinterke sik. Nggih. Sekolah pinter, lapangane pinter. Nggih, amin. Pangestunipun, Kung. Ora caturan. Wong ya diceluk karo putune kok ya nesu, Lah, Rok. Ya kongkong engko darake telikung. Ah iya. Nembang apa ki? Lho kodang kuning no pamundhute kuwi Kuning. kaya. Bawane Om. Ya. Natian wujud temong peksi. Nggih. Kondur Bu, Pak. Nggih, ndherekaken. Garenge open men ora. Lah ya iki sapa to? Tamu. Agawita lining branta. Nenenanang. Halus manis nangsa make. Ora ngira tenan. Iki ora ngira. Kuwi Gusti Allah ki arep maringi rezeki, dalan rezeki. Biyen ki nonton wayang The Pipis cedak gong ngono. Nggih. Lah kok saiki iso dadi bintang panggung iki lho. Iki piye lho kok? Biyen kowe munggah panggung wayang kulit sapa dalange pertama? Nggih, Pak Cahyo. Ngonoan kuwi. Semi. Ngonoan. Ora dalang ngono-ngonoan ora. Lah ya Pak Cahyo iki. Nggih, Pak Cahyo. Ya wis kesawapan Pak Cahyo saiki kowe wis dikenal wong ya, Nduk. Nggih. Lah kowe malah saya ora dikenal kae. Iya. Nenten napa? Ah piye udut nganggo pipa yo mung dhewe kancane ra dinehi. Lho ngene usaha dhewe-dhewe wong kanca-kanca dhewe usaha dhewe-dhewe. Sadhewe iki aku terkecoh lho, rumangsaku pipa jebul kayu, kuwi tak kira gading kuwi. Ning warnane wis kaya gading. Kaya ngene iki lho. Jebule cor-coran. Kamera. Kuwi ning kamera TVRI wis kaya gading. Lah mbok sisan pralon jet kuning. Ya ora kok ya. Ya. Ora isih dikeki kok. Kuwi sing ngekeki manu Pak nganu pirsa lho kuwi. Pipa gading ke sing ngekeki Pak Sandiman, Pak. Pipa gading sementen iki. Lah kok ajeng dicolong sing geder iki. Tak tibani pasal penyolongan. Pak Sandiman sinten? Pak Sandiman Kejaksaan Agung. Wah, luar biasa. Aku ya mung dikeki. Aku ayo wani pira? Malah ditawakne. Ya Om. Wasuwenggan kunglah lana. Wacutan pirang-pirang dina awake masuk angin nyuwara isih bening kaya ngono. Tuh. Jamune apa, Nduk? Napa?
Jamumu apa? Mboten jam nggih namung damel koyo. Namung koyokan tok. Lah niki lho koyo kula. Lho, PK. Apa kuwi? Putri Koyok. Iya. Ora apa-apa, kuwi ning awak anget kok kuwi kok ya. Aku ndingi nek rek ya gawe wis tak gawe ning gegerku kuwi papat ngono. Waduh, aku nyuwara iso bening kaya Mbak Lia langsung ngene ya. Kuwi nek ratune koyok. Terus saiki hubungane apa nyuwara ki ning gulu lho kok sing dikoyok geger ki piye? Hubungane apa? Lho, apa? Lho, kan nganu piye? biasanya kan berhubungan, sing penting daerah badan. Niki kan daerah badan. Kowe iki dinas DLHJR apa piye kok berhubungan iki? Ah jenengan iki Bingung. angel. Tekan ndi, Kang? Sing angel kowe kok. Tekan ndi? No. Golek isi podang jenar ibu bunga tiku ngambah lu. Oh. Nyanding bisa. Hah? Nyanding bisa. Oh alah. Di Freddy sing lan. Nyanding bisa dadi Enggak. Tombo. Nyah talogo. Nyanding bisa dadi tombo. Arep enggo arep mapan ning terminal tiga enggo kese. Nggih. Top wis. Nggih. Wilujeng enjing Mas Cahya Kuntadi nderek wungon liwat streaming. Nyuwun lelagon sak paringipun mugi Mas Yoyok laris selalu. Amin. Karangane sapa ki? Hah? Sak paringipun iki karangane Pak Sukron. Ora, tegese kono pasrah ngono lho. Oh, pasrah dangdut berarti. Oh, sik to. Manut karo kene ngono lho maksude. Saking Mas Joko Listiono. Lho Mas, iya iki Mas. Oh, menika gurunipun Mas Joko. Menika Pak Bibit Santoso. Ayo. Bibit Mbah Sukron kae. Duh. Iki dalang Sukoharjo. Gubernur Jawa Tengah. Nggih. Pak Bibit Waluyo. Oh, Bibit Waluyo dik. Iya, karo pengumuman iki tak sampekne kanca-kanca pisan yen sinden mau wis engko tanggal 22 tak suwun panyengkuyunge awake dhewe suran. Iki golek hiburan besok tanggal 22 Juli suran ana ing Griya Madangkara. Sing mayang sapa? Ki Gendut Dalang Berijasah wayangan klasik ala kraton. Wah. Kraton di Inggris. Sik to, wong gendut kok wayangan klasik kok rupane wis kreasi lho. Pokoke tak paksa kowe kudu klasik, Dut. Wis saiki dhewe gawe naskah terus. Oh ya syukur-syukur yen ana niat ngono ya. Lah cong wae Ndut cengengesan kuliner roh. Klasik wis lucu ngono dhewe. Mesti apa kuwi jenenge halaman mau 15 bar kuwi terus kudune 16, dhewe iso balik 15 neh kok. Diwaca neh ngono iso kok ya. Tanggal 22 para pandemen streaming Kuntadi Channel mangke sesarengan kalian kula lan kanca-kanca Madangkara. Nggih tombo kesel. Ya. Wah. Saya melek to bocah iki. Ayo kene. Wis. Kene bangku Pak D. Yo nganggo mic sing anu, sing tanpa kabel tukokne Pak Marno bareng. Ayo. Endi? Oh, ya. Marai wae lho, untuk saweran mic yo didol. Didol iki to. Oh, iki to. Katrem nang kene. Lah kowe kok yo jilih. Lho, lan jilih sak grup kok. Wah. Sak grup iki. Lah iki beda grup kok nyilih ya, Gir ya. Lah iya. Aku beda grup lah sak klub. Ayo, moko biasane bintang tamu nggawa mic dhewe. Oh, moh. Ngopo? Moh dipangan kowe kurang kok tuku mic. Ha iya. Jane sampean ngangge kae lho, ngangge apa kae jenenge clip on kae lho Mas Gareng. Dadi ora ganggu gerakmu.
Wis wetengku terus lara. Klepon to. Kok klepon? Clip on wireless kae lho sing cilik nyenil kae lho. Alah, aku iki terlahir, aku ki nganggo kaya ngene iki wis bejo. Mula rasa nunjak-nunjak nganggo wireless. Biyen aku ki bathok kae lho. Kuwi ning ngisor panggung. Iki saiki nganggo mic ngene iki wis alhamdulillah kok neko-neko nganggo clip-on, nganggo mules. Wireless mules ora. Lah ya kuwi wireless barang kuwi. Iki mau pamundhute ana apa ki jenenge Gubuk Asmara karo Sesideman. Nah, pilihan sing ndi, Nduk? Medley loro karo. Oh, saged engko. Iso loro karo. Apa ki jenenge Sesidemane Langgam terus dangdute Gubuk Asmara. Iso. Siapa Dalang? Medley to Pak Dalang? Medley. Nggih. Wis iso apa ora? Iso lho iki ya iso. Urung jawab muni iso lho. Wis to, wis pokoke iso. Nggih, Pak De. Ya agen dijak neh kok. Diwiti saka sing kasepuhan dhisik. Ayo. Mangga Mbak Tuti. Monggo sinden gambir sawit iki, Mbak Tuti ya. Pangkur Semarang, Len. Iya, Gambir sawit. Jargonmu ndantokno sik. Niki bawa Pak Yoyo. Mungkin no, piye to? Ora bawa iki piye. Mas Dar. Mas Dar bangun dulu Mas Dar. Iki jenenge Darjono to? Niku Mas Dar, Pak Digareng. Iya tuh. Mas Dar bangun dulu. Suarane bangun dulu. Kayak sing tak tonton mau bengi. Kan saya mencoba membangunkan kalau pagi. Biasanya kan aku membangunkan kan jam 11 gitu loh. Terus sampean biasane gugah jam pira? Hah? Sing gugah jam pira lek gugah-gugah? Ya biasanya ya neki. Mas Dar didudung dulu Mas Dar. Mas Heru masih melek toh. Aja ngantuk, sing ngantuk tak celuki lho ngo. Dibangunin ya. Iya, sing ngantuk tak bangunin nanti. Ibu-ibu Dasawisma ndangani ya. PKK. Dasar tunawisma Pak De. Dasawisma. Oh, aku pengen bosok. Lah kan wis ini angin adem to Pak De. Iya, Mletre to ya. Wis kok nganti umur swidak apa ya kemayu ngono ya ora. Bayangkan. Kata lek swidak kemayu kuwamplengi ya ora. Kula aku sampean nyindani gelar, Lin. Aku sampean nyindani gelar 3 generasi. Tak omong terus sing nyaron Alek Komang ke ora seneng kan. Mas Danang. Wah. Ha iya. Kabeh arep dilalap kok ora senengane. Sinden kok kemlawuh. Yo Tik, disiono. Sing Prabu Tik. Ayo. Inggih, sing Merbawa. Sebentar. Sing geder gemes, sing geder gemes. Mas Dar, sabar ya Mas Dar. Dheweke gemes karo kowe iki nganti pipone digletak yo. Kanggo terus sinden kemayu kudu tak air keras kowe iki. Aja kuwi Ki kriminal. formalin. Iki pelarisane yoyok ya kuwi. Oh, tenan. Angger Mbak Tuti teko ora bakal udan kok panggungku. Perewangane cah-cah ya aku iki. Sapa menah nek aku ya ora ngatasi. Betul. Mas Dar. Aduh, Bung. Mas Taslim aja ngisro. Tak lus-lus longgo. Samane cuma Pak ning ngarepku, rasah ngisro. Tanggung akibate lho wani resikone para. Diam. Mas Taslim diam. Aku iki nganti ora iso komentar apa-apa. Pak Yoyo. Tuti loro wargine bingung aku. Pak Yoyo diam dulu. Ayo aku diam. Iya, Pak Yoyo diam. Ya bir. Iya ya artis. Bintang. Ik. Kuwi lho ukuran kaos lho, XL sing Ora. Kulino. Tak kira lek apa ta Pak Dalang? Kulino nonton kowe. Ya senengane nonton kaya ngono ora jak-jak. Kuwi lho Birgita iki lho ora. Japane sih. Model ngono iki senengane sing enek critane kok. Senengane inong barang. Iya, langsung muak kok. Bir. Fucia. Mbak Birgita Ayu alias apa, Kong? Alias Asia Carrera.
Lawas men. Kuwi jaman Betamax kuwi. Sponsore Vivid Production. Ora kuno. Saiki wis sosmed tok Betamax. Hop, ya Nduk, lintang. Ngejak omong apa? Apa ora cetha? Ngomong to sing banter. Ngrasani kok ning ngarepe wonge. Ayo, Dok, giliranmu. Ya matur nuwun lho Gong awet disengkuyung karo Putu Karang Pandan. Hah? Apa? Kuwi Mas Gading kuwi. Kuwi putrane Digi Channel. Oh. Sing atase piyayi kaya ngono kaya kersa gabung karo kanca-kanca. Iki anake Putut Sidalamong to? Wah. Mas Putut Wijanarka. Lah, ya aku ngarani Putut Sidalamong Sidalancang. Wis jaman cilikane wis wah geni ndek ben mayang ning Blitar sing mucuki Tole Gading iki sing bacotne aku. Geger sewengi. Apa penontone kisruh ora. Ning lingi. Ya dibuka saka piyayi ingkang luhur piyambak sak alam donya. Ya, monggo bunga tirin. Bunga tirah, kaya bunga tirah maksudku. Serius Pak Yoyo. Serius? Saya serius. Aku kleru ngono lho. Ayo. Lah kaya ngono ya ora ngatirin bunga tirah wong dek dicukur segitiga. Ayo. Ya, Dik, Dik. Ya. Aku ki ora ngerti jebul ki anake pengendang iki. Walah. Pak Klontang kok Pak Pak Tokek. Klontang kok Tokek. Kok ya kae jenenge Banter salah ya. Klontang sutekek. Ayo wong biyen yang Blitar sing nanggap jenenge Pak Joko Waluyo. Ya ki Matur anake nuwun Pak Sugeng. niki anake pengendang Sangga Buana iki wah luwes. Lah cek kowe ning omah dikendangi karo bapakmu dhewe ta, Dok? Nggih. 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 Walah. Kowe lagi melu iki karo Pak Yaya. Pun ping sekawan. Ping papat. Nggih. Dibayar kabeh ra kuwi. Nggih no, Pak. Oh, jujur. Panjen kuwi piyayi Nggih. sing jujur kuwi. Ya. Diteruske ya diawet-awetke melu Pak Yaya ya, Nduk. Nggih, Pak D. Iya. Sing hati-hati mending ngono Pak D, bapake ngundang aku Pak D, anake ngundangku Pak D, terus statusku ki apa? Didi. Ayo, sehat malan. Gosong kuwi kok. Ayo. Yo, tarik bertiga, yo. Oke. Ini tadi sesideman para waranggono dari Vivid Production. Aku aku Brigit iki tok sawangane wonge halus lho, bareng juget ngosek. Oh, bocah kuwi liar kuwi. Delokane anu. Nganti kukune cepet mergo ndelok kuwi. Biasa. Anti selip Brigit Stone. Iya. Mas Gareng. Mon, Wau dipun kersakaken kalih Pak Sundoyo gandeng lampan utawi wayang favorit idolanipun Pak Sundoyo menika lak Kokrasana. leres. Mangke rampung wayangan Kokrasana ingkang kula nggih menika mangke dipun kersakaken kalian Pak Sundoyo. Mila kula pilihke nek Kokrasana ingkang mencirit piyambak. Ingkang mencorong menika wau. Lho, lah mencoro kok kecirit ki piye? Mencirit ya lho. Nah, lho. Tembung kok mencirit ki opo? Iki lho, enek tondo tanganku iki. Ha, kaya ngene iki. Iki Prodo Mas iki. Oh, tenan Mas Gareng. Iki tenan. Grenjeng iki, grenjeng. Malah ngobong kowe. Kuwi kena grenjeng Jarum Super iki. Matur nuwun Mas Gareng.